jane kali banyune yo iso. Mbah Bos. Nah, ale iki lho Le. Piye? Proyeke apik to? Iya, iki mbak sing rene sampah. Lah banyune teneng anu sampah kabeh yo ngalir angel to lene iki delok. Walah, sampah sekondi iki. Yo iki mesti sama. Iki jelas karyawan kae buang-buang jajan iki. Yo iya paling ngene kan banyu ngalir penak. Dadi kan enggak anu enggak muap banjir munggah ngono lho. Jadi cinta Indonesia, ojo disampahi ya, Mbah. Iya iya. Iki banyune ben kon mak biur penak ngono lho. Iya, ora mampet niki umrono kae. Ngombe sih, Mbah. Ngombe meneh. Ngombe. Ngombe meneh. Ngombe. Ngombe meneh. Seger. Seger. Nah, aku kok. Oke oke. Ya, wis ya. Ya. Tak kan dhisik balik magang. Lah iku. Alah kowe kene wae. Iya. Engko barene meneh ya. Iya, iya. Wis.